laiku aja tritikan baya, derung orang kesel, otak kandai, dekem dodok, nak kayak gue, angker masa yang ngaso, iku nuke gede tengen, ke, wah utuh punuk ya, oh ndas, sing aku, ndas itu lagi ya, ke punuke, dia nak kayak gue, dia ngelihat satu teman, kau orang pengen mangan. Aja nisili, ya kok kan alam kita. Iya, kesel. Ya Allah, ngabungan temen ya lu dilelo-lelo. Hah? Kok ini diwedin, kok di kotak lolo man. Pisang, ketan, karot ceker, kok ya lu kayan. Sing gede apa cilik? Oh sing gede. Cilik ya lu kayan, sing gede gue suran. Iya gue ngomong. Nang jalu kaya sing gedhe ning dikumpul nang anggo surane ibu. Oh tak takon iki kumpulne ngendi? Oh nggone Rama Warji. Anu pergi ning kok tabrak motor ya. Apa kumpul nang Melembe ya men sese didol. Iya. Kok kok anggere suran kok yang disurani. Ya wong sebulan besar ngelihat cacing akeh yang kepitik ana wolu kaya gitu ya. Iya. Jangan kok kata lelo-lelo ya. Parasnya nganggap apa nganggap pelok, pelok barang atau ben? Barang. Oh iya dendeng ya, iya. Pelok jaluk pelok tak lelo-lelo main turu. Pelok kendi. Foto-foto kok ngabungan temen dendeng iya. Nah, oh nah tak lelo-lelo iya. Duduk nah. Kangkin minta ya iya iya lala jane kendin sarah yo ja tapi marasi kamu kan ngerpas nyambut gawe wujung yang ngamuk hari ya. Sambung kaning duduk. Nggih. Sekar. Barang mas. Dandang gula turun lare. Kaning ora oncat boti nakal tak apa nih datan gengser jarang ger sorah yoja ayo nacan kowe kocang gunung ora
sayangku, aku ngerti kau wis ngelih ya, ngelih ya. Sanane ya nduk, kuwi tangan ya te bagus, ayu dahar semampune ya. Nyong gawe lagu sing gokoe ya. Yang ngikuti ngagamane, yang manut ngaku, aku tegawekan ngarut, karena piring itu denak. Di sing arep daharan di sajangan kono. Yang sing terlahir ayane ya. Ya ya ya. Ya oh ya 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 ya. Mana rokok kendok? Ya, ya, ya Robi Pangeran kulo nabi mo mama nabi kamu lo. Maka main sama mama kita Quran dan hutan. Iman sapi ngim, iman kamu lo. Yang saya siar rukun benar-benar.
marah tenangkan. Yesus kali kejuang juro banyu mele. Ngerasa tena-tena pola palele. Thank you.